Mas kerja ning ndi, Dik? Lah harus apa? Ning kota, aku mi kerja mbek kanca-kancaku. Ning kota ki yo ora balik. Ya ora kok aku kan ning ngekos ning kono. Kos lah karo sapa nang omah? Lah piye aku wis sumpah ning omah, ora iso ngopo-ngopo. Aku ki meh koyo kanca-kancaku, duwe HP Android barang. Macak wae aku ora iso. Beda pengalaman lho. Lah juga aku dhewean, Dik. Nek wis kondo mbek bapak, mbok yo di pikir sing tenanan. Wong aduh ki. Aku ya wis mikir mateng-mateng. Mbok nak Pak Erene, mbok sampean sing ngomong. Nak teko aku yo kerja. Simpel toh? Aku kok ya dheweane omah duran musim apis kok ngene kok. Piye, Dik? Ya wis, Dik. Nak karepmu pengen kerja ning kota kono. Niatmu wis kandel wis kuat. Aku kok ndonake muga-muga berhasil, tapi pesanku yo di siji. Sing hati-hati. Wong saiki iki yo akeh wong iku. Wong masuk wong gawean angel koyo ngene kok. Golek-golekno gawean. Allah wis ngandani aku ya reti. Aku wis gede mudeng. Wes aku meh toto-toto dhisik. Jam 10 lebih kok Mas Bakri urung rene-rene ya? Jangan dipethuk jam piro Dik karo kancamu? Kok wis awan ra teko? Lah engko jare memang jam 10 tapi kok urung teko-teko ya? Apa tak terake wae ning wek kancamu menawa nak toto-toto dong rampung. Ning nganterke nggo sepeda butut kae. Uga aku wis macak ayu koyo ngene kok nganggo sepeda butut kae ngono. Wis lah sing penting tak tawani. Sing ra gelem ya wis ditunggu wae kancamu. Aku tak maju sik, Dik. Waduh. Mas Bakri, konten perlu apa Mas? Monggo, kita nak sih. Ayo Mas salah awal. Langsung ketinggalan berarti. Ora ono Mas, ayo salah awal. Isi nak ono orang yang langsung dulu. Tiba sing jemput kok ya Bakri mau to. Wah. Atiku dadi ra penak ya. Dak dikduk. Gusti. Muga jenengan paring pitulung dhateng bojo kula Gusti, kayak keselamatan. Nak golek duit aman. Sesuk beri godhek sing akeh. Ya Allah. Tak
Wis rasa adoh kene wae. Jarine wong-wong ki banjir ki musibah nek iki ya alhamdulillah berkah pasir akeh. Lho kok sampean Kang? Kene laren-laren sik. Oh. Iya, Selaku wis ngono. gua asik men sampean ki. Wah, aduh. Lha iki kok sampean tumben-tumbenan Kang awan-awanan kayak teko. Biasane gas wis tekan kene kok. Jadi nih man, mau ngenteni bojoku mah mangkat kerja nunggu jemputan nih. Lho, lha kok nunggu jemputan lha mangkat kerja ning ndi Kang Jono? Kerja ning kota. Wah, kota ngendi mau dijemput Bang Titile kae. Bang Titil Mas Bakri kae. Sing cok rene ki to. Ya ayo kae to. Sing biwoken ora tau dicukur kae lho. Yo nganu Kang. Sing hati-hati pokoke karang yo wong ki rak ngerti pikirane wong zaman saiki piye. Dadi pokoke sing hati-hati. Ayo aku dhewe mau yo cepet curiga, lah gak ngerti yang Bang Titile kae mbiyen tau seneng bojoku kuwi. Tapi bapak iyane kan ora seneng. Wis ketono ngono barang. Yo, Ya terlebih ana ngono kuwi pokoke sing hati-hati Kang sampean yo. Dhewe ki yo ora piye ya? Yo meh suudon piye ra ono buktine pokoke sing hati-hati ngono wae. Ya. Oke, ya wis tak penging bojoku. Lah wengi jane dheke ora iso turu meh mangkat kerja ning kota kono. Tak penging yo ora gelem wis piye meneh. Ya sampean kudune mengingi sing alus, sing apik lah. Mbah kae. Yo aku njaluk dongamu wae muga-muga selamat ngono ya lah. Iya wis pokoke sebagai sing apik. ya sebagai kanca ki tetep tak dongake to Kang. Ya wis ngene wae iki apa? Ayo golek pasir meneh wae. Daripada apa kuwi getuni bojomu sing mangkat kerja kono kerja golek rezeki kok. Pokoke dhewe pikirane sing positif wae. Dong yo tak kene ngomah wae. Kami yo bojo model saiki ke mungkin kuwi kulino nyetel TV sing mak-mak milenial kuwi lho. Lah karang senengane tontonane sing kaya ngono. Ayo. Wis ngene wae rasa gresula, pokoke nduk bojone karang yo mangkat kerja ki didongake sing apik-apik. Saiki awake dhewe golek pasir meneh wae. Ya, wis pokoke golek pasir tak-tik. Kang awake dhewe dewene yo ngene. Nah, dadi yo sithik-sithik kena nggo Wah, nyambung urip. Ayo, tangi. Aduh. Nah, Aku golek ngendi iki? guys, kono sebelah karang yo kanca kuwi sebelahan rasa ado-ado kok. Aku tak nganu sik wae kono. Endi golek kene wae nyetak wae. Sedih karo nunggu konco gini ya. Ya Mas, kok aku rasanya seneng menin ya, iso ngerti kahanan jogo. Rak kaya ning omah sumpek rasanya. Yo jelas nek melu Mas Bakri pokoknya uripe kepenak.
ora gur kahanane tok, engko kabeh melu kepenak. Tak halu-halu sik engko. Iya Mas, aku seneng banget kok Mas. Oke ya. Mas, apa aku ning gleboke ning kene? Oh, pabrik-pabrik iki. Iya toh. Kuwi engko sih tenang, ngenteni bosku teko, apa dilebokke pabrik, apa lebokke ning restoran, itu tergantung bosku. Ngenteni kene sik, tak telepone sik wonge. Oh iya Mas. Nah. Oke kan, sudah standby. Oh, meluncur. Siap-siap. Posisi standby di sini ya. Oke. Delok nek teko wong wis meluncur ke sini di ya. Ah, siap. Pokoknya kan jamin barangnya itu masih orisinil. Oke Mas Bakri. Iya kan. Ya nih. Ayo barangnya masuk. Ya, Mas Bakri. Sini barangnya di sini Mas. Dek, duduk depan aja dek, sini. Ah, gak apa-apa Pak, aku di belakang aja. Jangan, biar kita nanti ada chemistry-nya, duduk depan aja. Bosnya ini orangnya tuh penyayang, lemah lembut, gak apa-apa. Depan aja. Sini depan aja, gak apa-apa. Udah Mas. Biar kita nanti ada chemistry-nya, duduk depan aja. Udah aku tak pamit aja ya Mas. Hati-hati, jangan lupa kalau sudah sukses calling Mas Bakri ya. Ya, mari Mas. Hati-hati, yuk. Mas Bakri ya. Siap. Lumayan iso tak kusangu mingkat ning Malaysia. Bagian percobaan tinggal aku wis mulai kagan kasus kagan penggelapan iki iso tak demo dia lau kabur ning Malaysia daripada ning kene aku kasus karo polisi. Selamat jalan Dik Yani. Maaf ki Mas Bakri. Apa kayak ngomong totok-totok? Apa ya? Aduh, ambil watok ini kok ya ngomong totok-totok. Ya. Assalamualaikum Mas Jono.
Loh, Mas cek ya ngampuni ini toh. aku. Nopo es. Kono duduk terus sik. Piye. Teko kok nangis. Kenapa? Jebul aku diapa sih Mas aku ora pernah manut omongannya sampean. Ya wis lah ono apa kok maaf-maafan. Lah aku diapa sih Mas Bakri, jare meh digoleki gawean sing penak, tapi aku malah didol ning juragan. Wah, wis Bakri guys kurang ajar tenan iki. Ya wis, ora apa-apa kabeh iki ana hikmahe. Wong urip iki sawang sinawang. Kok aja ngilu gegere wong liya engko ndak kabotan. Nggih Mas, aku hilau. Saiki aku meh hidup opanane mbek sampean ben ayem ning omah. Ya wis ayo. Aku pancen wong cilik ra kaya raja, bisa mangan wae aku wis trima, nanging ati iki isih duwe rasa, jroning batin satenane.